wabarakatuh. Kula hari ini agendaku meh resik omah kula dina Minggu. Resik kaya dina iki sarapan agendaku iki resik omah kula. Di sarapan terus anakku melu mbah konge mandi wis ning pasar yo lanjut resik sawang dulu. Sawangnya akeh. Ngono ya. Kegiatan dina Minggu. Yes, pokoknya sini kegiatanku nek Minggu ya, pokoknya ya nyawangi bojone omah, pokoknya nek arek acara ngene iki kan aku sibuk. Maksudnya sibuk ngene lho. Sibuk kanggo persiapan apa acarane anakku sok mben. Iki ya terus lanjut neh di acara berikutnya ya tak kula nanti ada ngkoi ini mesti ngelapan barang gitu. Mbah. Iya nek saka jari. Iya, lengan barang sok mau. Mas ngarepan iki. Ya aku tak ngusik sawang mesti ben sik. Apa nih? Yang si sawang barang iki kok. Sawangnya akeh iki. Tunggu gandul-gandul iki lho. Salu ya. Ini nek piye pakai ngene. Siapa ya? Transaksi ra musik sawang. Pawon orang kading. Enak nggih wong Mbah anu Bang. Coba. Orane kaya kono diurusi yo anak. Sawah ngene sun. Apa nek cicit turu ya? Cek turu. Turu ya.
pikir prai malah nyapo-nyapo. Tahu gori ya gandeng. Iya ora apa-apa. Tengah rolas dek bengi turune. Tengah rolas wis bleksek. Pas aku ngopi ning kene lho. Jam piro? Jam rolas. Lebu. Tangine jam piro? Langsung bleksek kok wis. Mulai terakhir je. Koi kasur aja nganggo kuwi. Turu jajan. Nganggo kasur tipis iki apa model piye? Nek bawa dhuwit sak kene. Ya iki wis bolan ngor. Ya. Iso berangkat ganti ya kok. Lecek nih sampeyan iki. Iya. Pikir lor ora apa-apa. Berangkang kene cek Sampene ngali ora apa-apa. turu. Ngono berangkang dhewe gelundung. Klok. Tenang kuning. Oke, cukup sekian dan terima kasih.